Apa kakek Matsopati tulus lahir batin lho. Kepiye to Ngger Bratasena? Yen pun kaki iki ora tulus lahir batin, lah kok pun kaki dadak kedarang-darang utusan kowe iki njur nggo apa? Iya yen pancen mangkono. Entak tampa peparing Matsopati kakek muga-muga andayana marang para Pandhawa. Dina iki bakal tak babati alas mertani. Lho. Yen mengkono kowe berarti saguh Bratasena. Aku saguh kakek Matsopati. Ning kuwi papan gawat kaliwat-liwat. Gawat ya wis mbok ben. Aku ora percaya karo bangsaning demit. Perkara kowe ora percaya, ya percaya kuwi kena. Nanging pancen badan alus kuwi duweni alam dhewe. Nanging Bratasena ora wedi. Lah dalah. Pancen tekadmu kuwi ibarat kaya tugu waja. Wah, iya ya Bratasena, Bratasena. Sakwise midhanget kesaguhanmu, mara gage kowe matura. Kowe njaluk sangu apa Bratasena? Yen kowe nyuwun sangu gaman, gaman apa sing mbok suwun? Apa kowe kepengin nganti prajurit Senopati, pirang bergodo, pirang haksa ini sing mbok butuhake? Apa kowe kepengin pujining Brahmana kanthi sesajen gedhen-gedhen? Bakal tak wujudi Bratasena. Aku ora njaluk apa-apa, sing tak jaluk amung pamujimu muga-muga bisa andayani sedyaku lan para Pandhawa. Miat langening kalang managara pandha muncar. Bratasena, Bratasena, aku arep mbok kapake, aku mbok junjung dhuwur Ngger. Bratasena, aku dono. Aku dono Ngger Bratasena. Wah, Matsopati kakekku. Aja kliru penampa. Anane kowe tak junjung kaya mangkene sabab aku ngrumangsani yen wong kagok ora bisa nyembah, ora bisa ndodok. Ora bisa basa. Mula kaki sawang jakate putumu Bratasena. Isih jejeg apa wis daya? Yen to isih jejeg, jagakno yen to aku bakal kasembatan Bapati Alas. Nanging yen to jagating Bratasena wis daya, aja jagake balini putumu Bratasena. Iya Ngger Bratasena iya. Saka pamalasipun kaki isih ngadeg jejeg jagatmu. Isih manter tejamu anyada lanang. Ya muga-muga kanthi jejeging jagatmu, mantering tejamu bisa kasembatan sedyamu ya Ngger Bratasena. Ajeng aku nyuwun Bratasena Praetna sing ati-ati yo Ngger. Wah, putuku wong bagus, putuku wong gagah, wong sentosa. Waduh. Rikata sang Gatotkaca